dalan Jerakah Minto Basuki gabus wis mulai ditata, krecake wis diratakno. Sing dhisik mblegong-mblegong wis ditambal krecak, wis mulai saka nggone ngarep musola, ngarepe guru kaji Srini Pak Kaji Jono wis diratakno krecake. Sisa krecake mulai halus, mulai ditata. Nek sing arah buta, arah Winong iki sik ana material. Nah iki ana apa jenenge selender sing tinggo ngelus dalan. Nggone kanan dalan lah iki ana pemberitahuan. Maaf perjalanan terganggu, ada proyek, jadi sebagian sik ana material nang sebelah dalan. Jadi lakune kalem bae, masalahe ana material nang gone sebelah kiri dalan. Tur yo nek tikungan meneh mengko isih ana tumpukan material nggo nata dalan meneh. Cuman wis ana pemberitahuan iki nang gone rest area Koripan Sampi Minto Basuki gabus pati. Materiale nang gone tikungan hampir nang gone tikungan posisi materiale nang gone tikungan persis tumpukan material. Cuman wis ana pemberitahuane. Pertigaan Koripan Sampi sing ngetan urung ana materiale, sementara lagi tekan pertigaan Koripan Sampi di posisi sing mengetane posisi arah Winong Sumber Mulyo sik niki dalane. Hari ini lali aku malah dinane Kang, posisi tengah sawah Koripan Sampi arah Sumber Mulyo Butuh Winong Pati. Dan pagi ini dinane lali aku karo numpak motor, masalah iki ora iso nilai dinane karo tanggale. Info terbaru Jerakah Minto Basuki gabus pati. Mbah di posisi sing Karanganyar sing arah Sumber Mulyo sing niki dalane sik belum